Ayo yuk.
Turi-turi putih ditandur nago turi-turi putih ditandur ning kebon nago cempleret tiba nyamplung ke pondok asik kendangnya dadi ki apik tenan ora anak sinden kira tau dadi apa bude oh nggak sindene ra ngamuk anak sindene iki sijene iki sajene komplit ra ngamuk Slompret nyempret kampol nongkrong kandang area ketipu imbang bonang loro terus rendra slompret bela ajaran ke panganyong Good.